rasaning atiku lan bisa nambani kangen atiku. Neng ana siji sing saben dinane gawe pikirane atiku lho, Kakang. Apa sing dadake ganjenane atiku? Kakang Pemuda, anggone sesambungan tresno antarane sampeyan lan aku ya wis suwe banget. Pancen sawetara suwe. Apa ya sampeyan iki kepengin mung cukup trimo ngene iki saben dinane, Kakang? Sing kok karepe kepiye? Sing tak karepe kuwi sampeyan teko ning omahku barengan lamun kamu lamar aku, Kakang. Aku sepel teko nang omahmu nglamar karo kowe. Iya. Lah napa, Kakang? Ora teges aku ora tresno karo kowe iki ora. Nanging nyipta wektu dina iki supaya aku teko nang omahmu nglamar karo kowe. Lho kok wae, aku ora wani men. Kok rawane sebabe apa, Kakang? Mergo aku ngrumangsani. Sopo to kemudo kae? Wong pelarat temporat ginung jagat bebasane. Menawa kelakon aku nglamar karo kowe, mesti wae penglamarku ditampek karo wong tuamu men. Dadi sampean cilik ati mergo sampean iki ngrumangsani yen to anake ora duwe to. Pancen nyatane kaya ngono men. Wis to Kakang Pemuda. Sampean percaya karo aku, Kakang. Watur sampean iki yo teko ning omahku. Bebarengan lan wong tuamu. Senadyan to sampean ra ngowo apa-apa. Pengalaman bakal tak tobo, Kakang. Apa kuwi tenan? Waton aku gelem teko nang omahmu barengan bapak lan simbok. Najan ora nggawa apa-apa, penglamarku bakal ditampa. Bakal tak tobo, Kakang. Kejaba yen kaya ngono men. Aku wani. Mengko aku bakal kono karo bapak lan simbok supaya nglamar karo kowe. Tenan, Kakang. Iya. Kakang Pemuda, yen pancen tembunge sampean kaya ngono, sampean gelem teko ning omahku lamaran. Saiki aku njaluk pamit karo sampean. Aku tak bali luwih dhisik, Kakang. Yen kaya ngono. Ing mengkono aku bakal bali kono karo bapak supaya nglamar karo kowe. Sampean tak enteni lho, Kakang. Sing ati-ati. Aku njaluk pamit, Kakang. Semangat. Wis ya, Kakang. Wis ya. Sing ati-ati. Sing ati-ati betul. Get aku Pak, sampean iki get-geti karo anake iku lho. Wong ora ngrasakno pikirane wong tuwa. Yo napa to Pak? Oh napa ae. Iki yo ngene kok. Wah, emi lho gegeri aku. Perkara kowe lunga ora mulih-mulih. Jak goleki kowe nek jarian nganti keduren ngono kok. Pak, Buyuten aku iki mangpane buyuten. Kowe wis ora patek ayu agun-agunan kaya. Nanya ndak apa nganggo piye nek wong wis dianak Joko semene gedene. Iya iya. Dadi ya kok iso. Rino wengi kok dapu aku karo kowe terus. Nanya wis jodoh Pak nek. Iya, Cek. Gojo biang guyu kowe iki megelo pikire wong tuwa kok biang guyu. Jenenge dolan iki ya dolan, Cung. Nggih. Penganten canom, butuhe kumpul karo kanca. Ning jenenge dolan iki rak ya eling wayah, eling omah. Wayahe mulih ya mulih, wayahe mangan dhisik. Ora ketang bar mangan lunga dolan meneh. Dadi wong tuwa iku ben ora pikiran. Mbok emi iki lho. napa to Pak? Kowe ora mulih-mulih sego engeam. Arep tak pangane aku ditukari. Pak. Dadi mung perkara kuwi to. Pak, najan wit esuk nganti bedhug kemuda iki ora bali, kemuda ora ngrasake ngelih, sedina ora ngombe uga ora ngrasake ngelak. Diwehi mangan sapa? Nggih, mboten, Pak. Nggih mboten enten sing maring mangan. Tembung kok ora mangan ora luwe. Ora ngombe ora ketelak. Lah ngono iku perkarane apa?
perkarane atine kemudo lagi seneng, Pak. Janji ati seneng orang ngrasake ngelih, orang ngrasake ngelak. Ngono ya. Nggih, Pak. Dadi wong kuwi nek atine seneng, Atine seneng. ora omangan ora luwe. Mboten luwe. Ora ngombe ora ketelak. Mboten ketelak. Mergo atine seneng. Atine kemudo seneng, Pak. Layak pirang-pirang dina aku ora diliwetno, Mbok. Gara apa? Perkara atiku seneng jare ora mangan lafak wong kowe seneng. Ngene iki dina tanak. Sampeyan iku kok iso. Iki tenan kok, Pak. Karo dene le dodo. Kowe kok seneng ngene iki entuk apa? Perkarane ngene lho, Pak. Entuk apa? Sampeyan iku ora iso. Arep kok malah gegeti apa kuwi nolake. Omong ngene kok entuk apa? Apa entuk apa, Jalarane apa ning ati kok seneng? Iya, coba sampean iki kok. Pak. Sadurunge tak wangsuli pitakone sampean aku arep takon karo sampean. Apa? Kemude iki wis gedhe to, Pak? Lho. Wis joko. Udah gedhe to, Pak? Wis joko. Gedene kok. Nek wis gedhe gene. Umpama kemude iki seneng karo bocah wadon kepengin omah-omah karo bocah wadon, ngono kuwi wis pantes apa durung, Pak? Kowe kepengin rabi? Kepengin rabi, Pak. Kepengin ndek bojo? Nggih. Lho kok lagi omong saiki. Kowe alah. Lho ngene Pak. Jane. Ngono brodol malah. Ora lho sampeyan ya ngono-ngono kok iso. Lho kok lagi omong saiki, Don. Nek kowe wis kepengin ndek bojo, aku karo mbok manggri arep turu iku grenengan. Sok kapan anakku lanang ndang gelem ndek bojo, mbok iki jare kepengin ndang diompoli putu. Sedelok meneh bakal kelakon sampean diompoli putu, Mbak. Tenan iku, Jong. Nggih, Mbak. Nek aku ora, Lah ngopo, Pak? aku ora perkara kepengin diompoli putu gak. Nek sampeyan piye? Aku iku kepengin ndang duwe gawe mantu. Kepengin mantu. Sing tak senengi ndek gawe mantu apa jeke, Cung? Napa, Pak? Duwe gawe mantu. Nggih. Nekakno dayoh. Dayoh do teko mesti nyumbang. Sing tak senengi gak iku. Anggere wong duwe gawe nekakno dayoh do nyumbang. Nduk sumbangan rokok pres-presan. Rokoke pres-presan. Nduk sumbangan gula karung-karungan. Gulane karung. Nduk sumbangan beras. berase. Nduk Saksakan. sumbangan duit. Duit. Tong duit sepajang to. Aku tak ndang rasane disumbang tangga-tangga. Pak, kuwi yen tangga-tangga teparo, Pak. Duwe gawe disumbang rokoke pres-presan. Iya. Gulane karung-karungan. Iya. Ngitung duit nganti kesel. Iya. Kuwi yen tangga teparo. Aku iku tak kandhani. Napa? Kepengen mantu ndang duwe gawe. Karepku ben kaya kepengen petinggi dhek iki lho. Walah duwe gawe. Duwe gawe kok dayu wis semono akiye. Karo petinggi gatres ngono ki sampean kepengin, Pak. Aku arep ndang kepengen rotok sumbangan. Engko nek entuk sumbangan gula pirang-pirang. Aku takon gawe kopi sedina sing ora ketung. Gula rasa tuku kok. Kuwi nek tangga teparo nek sampean ora bakal kelakon. Ya kene wong tunggale wong. Lho. Lah piye? Saben ana tanggane duwe gawe, sampean ora gelem nyumbang malah ndelik. Lah ngono kok arep-arep njaluk sumbangan tanggane kuwi lho. Jenenge nyumbang iku gentena. Ya gentenan apa, Pak? Anane disumbang mergo gelem nyumbang. Gelem nyumbang. Lah aku iki ora tau nyumbang. Sampean malah ndelik. Anjene iya. Lah ngono kok arep-arep sumbangan. Jajal gembok meniki piye, Bapak? Nah iki ngono ya ora usah nyumbang. Lah kene, Pak. Sing dhewe gawe duwike turah-turah iki. Iki mung seneng-seneng. Mung seneng. Kepengen mangan enak bareng karo dulure, bareng karo tanggane. Iki Mulya tenan, Pak. mula kowe iki anake wong larat. Nggih. Kowe rabi ya rabi ning mikir wong tuwa, Cung. Nggih, Pak. Mikir mbok. Mbok iki engko nek nganti mikir nganti kelaran piye. Kowe golek bojo aja omahe sing adoh. Pak. Kemudian iki seneng karo bocah wadon yo mikirno sampean karo si mbok. Bocah wadon sing tak senengi kuwi ora adoh kok, Pak. Candi, Cung. Kuwi lho idul desa, Pak. Candi. Cago Wangsan, Pak. Ya dalah tenan. Idol sawah. Lah. Alah, sombe nek morong
nglamar aja numpak kendaraan. Terus numpak apa? Metu galeng mlaku dak wis. Kok ora ora tanggane lho, Pak. Ora ora lah kene lek nganten kene rupane kok. Ngono apane wong bocah. Anak mikir aku karo kowe mbokmu. Nggih, Pak. Cara gowangsan. Terus sing disenengi bakal bojomu iki jenenge sapa? Jenenge Roro Mendut. Ah. Lagek iki aku. Roro Mendut. Lagek iki cah wedok nek jenenge Mendut. Lah, ora ana ning desa kene, Pak. Urung tau ana. Lah. Jenenge kok apike ngono iku bocahe ayu ta. Dalah ora kaya menungso, Pak. Lho. Kok medeni wong ah. Mbok. Lho. Ah, lho. kaya apa? Demit. Lho, Mendut ya menungso, Pak. Lah kok ora kaya menungso. Sing tak karepke, Pak. Saking ayune Mendut kuwi, pindha widodari Wijawantah, ayune turah-turah. Mendut iku. Nggih, Pak. Ayune turah-turah. Turah-turah. Kowe ro. Kira-kira karo mbok lu wong endi, Cung? Alah. Karo mbok, Dek Enam lho mbok iki. Apalane kok Dek Enom terus. Lah ya Dek Enam lah saiki wis tepek opane. Aku lan dari tau nom. Iya. Lah kira-kira piye le? Eh. Upama anakmu duwe bojo ayu, Ya. iku ya bener. Bener piye? Anakmu ya ganteng e. Lah, Anake sapa? Anake bapak. Pakane anake bapak. jabang bayi. Turunan ganteng turunan anak. Pak. Kemudo barek nurung, Bu. Lah, nggih, Bu. Sing gembol, Bu. Bener. Lah iya, Jong, sapa nek sing diturun anak kira paham. Kowe sing gembol kowe. Lah sing gembol aku Lah kowe karek gembol, lah sing gawe sapa? Sing gawe sapa? Karek gembol kenaan. Wis penendengan ngeden perkara metona. Kemudo sapa nek aku, Sapa? Lah ngeden tok nek ora tak gawe iso ngeden kowe. Wes. Kowe nalika gawe karek menengae. Angger. Lah sing gawe iki lho boyoke nganti bengkong. Pak wes, Mbok. Lah ngono wae kok digegerke lho. Kenapa ngomongnya Kemudo iki yo anake bapak, yo anake simbok, anake wong loro. Ngono geger lho. Wong tuwa kok pinter anake. Lah sampean dhewe ya goblok. Iya, Pak. Bapak seneng omahe cedhak, Ya. bocah ayu. Ayo. Jenenge Mendut. Wong kowe iki wis gedhe, Cung. Kowe ben ndang omah-omah. Bapak karo mbok tak ndang dodok lawang ngiras pantes nglamar. Cocok kowe, Pak, bener. Terus Mendut iku anake sapa? Mendut kuwi anake Pak De Ragawangsa, Pak. Anake Pak De Ragawangsa. Kemudo. Nggih. Mendut iku lho anake sapa? Anake Pak De Ragawangsa. Mendut iku Nggih. anake Ragawangsa. Anake Ragawangsa, Pak. Tenan. Tenan. Kemudo. Nggih. Prai. Ora kira-kira. Pak, apa ora kepengin duwe gawe kaya tangga-tanggane kae kok. Wis ora duwe gawe lah, ora entuk sumbangan lah. Aku wis kadung seneng karo Mendut ya, Pak. Ngene iki lho, ngene iki ulang-ulangan ngene iki. Ulang-ulang piye le, Pak? Ngawur. Kok ngawur piye, Pak? Kowe iku ngrungok-rungokno kabar ta ora, Dok? Kulino dolan metu njaba kok. Ragawangsa iku sapa, Cung? Ragawangsa iku sugi-sugihe wong sak desa Ragawangsan. Nggih, Pak. Donyane alar-alar, bandane tumpuk-tumpuk, wonge mlepuk. Wonge iki kedonyan. Ora ngarah gelem duwe mantu kowe, mergo kowe anake kere prai. Pak, Ora wani aku. aku mau ya wis bloko kaya ngono karo Mendut. Lah ya wis Nanging kok. wangsulane Mendut kaya ngene, Pak. Waton sampean iki gelem mara karo bapak lan simbokmu, najan ora nggawa apa-apa, penglamarmu bakal tak tampa. Mendut kandha kaya ngono, Pak. Tenan ta ye? Tenan, Pak. Tenan.
saking senenge karo aku. Mendut jaluki karo kowe ngono. Nggih, Pak. Mergo saking senenge karo kowe. Saking senenge karo aku. Jambarek. Jambarek. Iya. Dadi sing baku bapak karo mbok. Mara nembung najan ora nggawa apa-apa tetep ditampa. Tetep ditampa, Pak. Jambarek. Ya ngono ya sida mantu iki. Sida Pak. Ayo bareng-bareng mara nglamar ning omahe Ragawangsa. Ya. Gedang mateng wit kuwi lho, Mah. Ya. Engko tak tegure aja dol ning pasar. Dinggo gawan pantes-pantese. Ndak gawa gedang tok, Pak. Kowe diadahi sak. Lah yen duwene iku kok. Aneh aneh. Boleh, ya wis. Wong sak omah lunga kabeh. Ya. Aja ngliwet. Lho, lha apa? Alah arep medhaya wong sugih ndara disogati lho. Sugatan. Calon besan meni demen-meno sepeleno pitik kok. Wong sugih kok, Pak ya. Nuruti karepe anak. Ayo, Wis Pak. ayo. Ayo, Pak, ayo. Wong tuwa nuruti anak kok ya. Kula Ana tamu. Tamu. Tamu yo tamu. Daya yo daya. Rumangsa mung krungu kowe tok. Aku apal suarane. Suarane gene, Pak nih. Sing ngomong kula nuwun ning jabane lawange kok. Kok suarane wong mlarat. Ora tahu ngandakno. Tamu mlarat sugih padha wae. Bener rek kowe tedake kere. Aja mandakno. Wasok ning jaba yo ben. Monggo. Lho, jebule gembrutuk tamune Pak nih. Ya, Pak. Monggo, monggo. Amit, Mas. Kalau Pak nih ana tamu. Nggih, Pak. Iki akeh. Aja banyak duwe wae Pak nih. Sing jenenge mendut di Kae lho, Pak. ih. Linggih jajan sik, Cung. Nggih jejer, Pak. Wis tagak. Jajal sih, Cung. Iyalah. Entuk arek. Lah mrene dong kene, Pak nih. Laplok ora totok. Mak. Lho rumang sami ki ronda. Ronda Mas Anom. Rumang sami ki lapangan. Yo mai wong iki. Anak ngono kowe kok meneng ae. Lah meneng piye? Pantes Pak nih. Wong tuwa kaya kowe
dayoh kok. Kene. Yo linggih lek Kang. Kowe iku. Dayoh. Yo. Dayoh Kang. Aku iki dayoh. Linggih yo linggih. Yo kenan kowe moro-moro karek linggih. Rumah jami sembarang kursi iki. Iki kursi Yujat murni. Regane kursi iki. Karo nyawa larang kursi iki. Pajake moro-moro karek linggih. Kayu jati murni. Kayu jati murni. Regane larang. Karo nyawa larang kursi iki. Mateni wong. Adik panggonane sandal kan. Sandale wong sugih. Regane 18.500.000. Ya kebeneran. Kene. Panggonane sandal ya aku yo duwe sandal ya Kang. Lho. Sandal aku duwe titip sandal. Lho. Titip Kang. Titip Wong sandal japit biru ngene kok. Dititipno ning kene. Mati. Cong. Ya sandal. Sandal endah Cong. Ono Cong. Iki Cong, akali Cong Mbah Cong. Cong, sandal endah Cong. Ini Cong. Gade, boleh. Aja medeni bocah. Syukur. Kang, Apa? aku moro rene iki yo gak wong-wong tok. Wong melarat. Medayoh pe wong sugih. Kok wong-wong tok. Lawang ora ngarah takakno bosok ning jaba yo wis. Yo nggawa gawan Kang. Kira-kira gawan cocok karo seneng aku ta ora? Iki apa kan? Garene. Dono kan pehno kan. Lho, iki lho gawane. Gawanem iki Gedang raja mateng wit. kok cocok karo seneng aku ndek cilik mula. Yo piye? Aku ndek cilik mula ana buah barang dengah iki ora kepengin nek ora gedang. Dingi Apa? ditukono buah bojoku. Buah apa? Buah kelencengan. Ah, Kowe tak pilih. jenenge klengkeng. Kelencengan. Diamuk wong klengkeng. Lek kumangan kakean aku ngene ra kelencengan. Gedang raja mateng wit. Gedangem dhewe ta lem nyolong. Ah, yo Kang, Kang nyek nggenku dhewe. Nek ku nandur dhewe, Kang. Gawa Iya Pak Nek. aja melu mangan gedang iki. Kene. Kowe melu mangan gedang iki. Tak kepruki 8 dina kowe. Bojo bobono gedang. Lho kowe nak gedang e. Omongane. Awas. Mateng wit. Yo. Aku nek gedang mateng kowe iki ngiler kates. Yo Tenan. Kang, wis sapangan. Aku gedang iki paling seneng ndek cilik. Kandhane ora seneng. Kang. Ono wong mangan gedang kliwat. Mulai cinta kemak-kemak. Kang. Urung 5 menit kok, Kang. Mateng wit. Wong sugih mangan gedang kok kemenyeke ngono ya. Kaya gedange panas ae. Gedang raja mateng wit. Iku Kan. Kaget. Ngene akeh aja metu-meteni wong Kang. Kene lah Kang. Enak tenan. Mas aku dedek kabeh mangsaku mendem are malah kenaan. Gedang lek ku nggawa wis ndok
kanyepen tempe penyet. kowe tak tukokno sandal itu. Iki sandal Cino itu. Api sandal anti air. Duh, Lah sing siji pundi, Pak Le? apane, Nduk? Sandale. Sing siji mendut. Sing siji urung tak tuku duwike ora nyandak itu. Tak cicil siji sik duwike kurang. Sone aku wis bar pocok nebang tebu sing siji tak tukune ben genep loro lagi engko. Iki ben awet, sandal iki simpen ning jero kulkas. Ben awet ngenteni kancane. Goblok. Bener ya wong melarat iku sandal gen awet kon nyimpen ning jero kulkas. Sandal gen awet iki aja disimpen ning jero kulkas. Lah ning ndi? Dideleh Magicom. Ora pengalaman blas. Padha wae, Pak Le. Sampeyan kok suke ya ora pengalaman. Sing ngarani aku ngono. Lah sandal kok kandha kok pijikom ki ada sego ngerti apa ora? Lho. Ya padha pekoke. Kang, Apa? aku moro rene iki, Kang. Ana perlune sithik. Arep adol Tegal. Utang duwe Ora. golek pegawean Ora. lah moro rene Ditangisi anakku lanang. kowe iki Yo. endi anak lanang Kok, Dik? iki Iya. bocah semene gedene kok nangis Nangis. iki ora jaluk ora ngaran nangis Anjene njaluk. jaluk jaket lepis Dak. celana jeans Ora. jam tangan Ora. jaluk apa Jaluk rabi. jaluk rabi Yo. yo bener ah calanan saiki rabi ragate akeh lagi nglamar sak nglamarane elek sepeda motor Nmax nek ora sepeda motor Nmax motor picek aduh Pecek! Pecek! mas aku motor iku mang Pecek! nek ora dipan sak kasure nek ora lemari sak toilete lamaran saiki Alah. Toilet tak go nglamar. lah nek ora Toilet iku opo? sing dinggo ngilo cah wedok ning kamar Toilet iku ning guri omah nggo niki lho. lah sing dinggo ngilo cah wedok ning kamar iku Toilet. ora gelem ngandani terus sing disenengi anak iki kan Cah raga wangsan kene. cah kene Iya. kok beneran le sawahku 57 hektar ki parine tuwa kabeh no sok nek kowe dadi cah kene melu mocok ngedhos ning omahku Nggih. Kon ngedhos aja bayar. lho ngedhos ora dibayar kowe mangan tok opane mangan tok Iya. mangan sak pedhute ususem kowe Aja ususem nak pedhot kok malah. Pak Iso. nek cah kene jenenge sapa Jenenge mendut. sapa Mendut. jenenge kok mendut kaya anakku Anjene mendut anakmu aku iki nglamar kowe mendut. iki ganteng kowe tenan coros sinetron ning gone RCTI pendak jam 6:30 sore kaya sinetron terbelenggu rindu wong karo kok padoni kaya sing dadi biru neng sobekmu kowe anake wong melarat tem
jagat kok seneng karo anake Ragawangsa. Wong duwike 48,5 kilo. Mikir. Kowe nglamar mendut niku kok omah wis mikir tau. Sawah pirang hektar. Sapiem pirang kandang. Omam jejer pira kok nglamar mendut anak wong sugih. Mikir, bathuk iki dienggo mikir. Ayo mulai dong. Mulai. Mulai dong ya betah dong. Monggo dhisik to, Pak. Tapi kula rene ora karuan ayo. Sampeyan kondo tak kandhake wau lho, Pak. Sing kondo medhut. Yo Pak nih, kadang Oh, karek jayot Pak. Nani anak ngono. Nggih, Pak. Kan. Sing mbok takokno kok sing ora-ora. Lah nek ora. Wong jagane anak. Aku iki ora duwe sawah. Nek modal ora di sawah. Sawah sekotak cilike atusan juta saiki. Aku iki yo ora duwe sapi. Kuat tuku sapi sekepel 15 juta. Omahku siji ndoyo arep rubah. Ora rubah ngebreke kowe bongkok. Aku iki lho kan. Dene Wong barat wani nglamar ning omahe wong sugih. Iki ora karepku dhewe. lah karepe sapa? Ana sing kongkon. Sing ngomong. Mendut. Takok Ngagedut. sakene Nduk. Aku sakene Nduk. Bener omongane Jiwanala. Mara rene gembuduk sak bojone sak anake. Nglamar kowe. Bareng tak genano jare ora karepe dhewe, jare ana sing kongkon. Sing kongkon jare kowe. Bener. nggih Pak. Lho kongkonan Jiwanala nglamar ini karepmu piye? Kula seneng Kakang Kemuda, kepengin dadi bojone Kakang Kemuda. Kowe seneng anakku, Nduk? Pengen dadi bojone Kemuda? Tenan ngono iku? Roh. Sapa? Sibuk lho, Pak. Gege, Aja, bojone ra remuk. aja. Rupane wis ngene kok arep. Sing kongkon mendut kok, Kang. Kaya. Terus kowe cebruduk marane sak bojo sak anak. Ya iya. Mendut iki anakku. Sing kuwasa aku. Mergo nek ana rekasane mendut, aku ora mentolo nyawang. Rungokno. Jawab aku rungokno. Timbang mendut dadi bojone anake wong parat. Luwung tau bar dadi perawan jubah.
ayo ora umum mah, ora umum. Aku moro rene nggawa bendho. Ya, Ora gelo klamar mbok tampe. lah kok nyontong bendho? Ana urusane. Urusane apa? Gedangku balekno. Gedangku balik. Jarong cengkeh wong minggatno nyawaku. Gedang ora balik. Pedhot gulung kowe. Lah, ngene kok cangkeme blebeki wong. Ayo mulai. Sik Pane. Apa? Loh, gedange kalong e. Hei, Gedange kalong telu. Rene. Hei, Ana apa nek? gedangmu mbok tolong. Mbok balekno ta ora? Lagi omong mbok balekno ta ora? Wong melarat kok matane awase ngene. Loh, bodhom ora disen. Wong sugih nyolong gedange wong melarat. Ayo mulai, wis ayo. Jebrang sitok Pak Ne. Iki neh. Kurang siji. Iki. Hmm. Enteni. Lah, Gedang sing siji ndi? Kadung tak pangan. Balekno. Ning jero weteng iki lho. Gedang balik gedang. Bocah iki mentalane. Ada ora? Dadi ning jero weteng iki. Wah, gero ora balik. Bojom tak sunati piye? Ayo. Tari. Ya. Ora balik tak babati kowe. Geger yo kowe. Gedang sing tak pangan mawon. Iya, balekno. Halo. Ora balik. Iki lho gedang iki lho tak pangan. Lho. Wong raja uang dipadoni. Persiapan senjata rakitan. Macem-macem bungu. geleng Pak Ne. Iya. Bojo lho Pak Ne. Kok, Pak? Woi. Bojo gue Ya iya kepalane. aman. Lho aman Sing piye? penting Jiwanala ora ndebeki ning omah kene. Minggat. Ora ngarah wani rene. Rene bunuh. Tenan ta ora mau wel-welan. Bisa ora Pak Ne? Manuk isen ora. Manukku gulune tengle-tengle. Jiwanala di. Jiwanala di. Lanang dhewe. Jiwanala pundi iki? Arep gue apakno? Apakno? Apa? Jiwanala arep mbok prenyang apa? Ya ora keplok nek iki kuping. Dadakno kepoke dapure sapa iki mau? Jiwanala nesu mergo nglamar ora tak nesu. Metu jaba desa. Mulai gawe geger desa Rogowanggan tak pasrahno kowe kabeh. Oke.